Acara yang kedua, sambutan yang kedua dari pengasuh Pondok Pesantren Al-Hikmah Beladen, Tumateng Panjenenganipun Romo Yai Hadi Muhammad Mahfud Al-Hajj wekdal soho sasono pangandikan dipun aturaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Annadhi bitafiqihi wa bihidayatihi ja'alana minal muslimin wal mu'minin. Wa bitadlihi ja'alana li ulumiddini minal mu'allimin wal muta'allimin. Wa bi rahmatihi ja'alanna minan nahdiyin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina asrafil anbiya al mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in amma ba'd. Khatutul kiram al mutaromin para kiai sesepuh bini sepuh wa bil khusus syekhinal karim panjenenganipun Romo Kiai Haji Ani Masyuri. Beliau adalah pengasuh Pondok Pesantren Progresif Bumi Solawat Sidoarjo, juga Wakil Rois Suriah PWNU Jawa Timur. Bapak Bupati atau yang mewakili, Bapak Ketua DPRD Kabupaten Tulungagung yang sampai sekarang masih tetap Joko, tolong Pak boleh berdiri sejenak ben masyarakat kenal. Monggo. Para wali santri, ibu nyai ingkang minulya, hadirin wal hadirat, minangkani wau kula disebut sebagai pengasuh. Kula niki namung nerusne menapa ingkang dados wanti-wantinipun tiyang sepah. Kula kelingan esuk-esuk kula sing dadekne lingkungan dadi geger yen di dalam tulung gekno surat pernyataan tonggo-tonggo iki opo lilo lek aku dikubur nang buri masjid. Jaman semanten apa opo setuju opo lilo iki dudu karepku tapi karepe mbokmu lek aku ndak ndek karep ngeten bariku. Wongge, lajeng kula gawe pernyataan, gawe surat ketik model lawas niko. Mubeng teng tonggo, bareng kula jaluki tanda tangan, tonggo nggegeri kula. Wah, iki piye karepe bapak sing waras njaluk surat tanda tangan kematian. Ya Allah, tanpa saya duga, pagi perintah, sore tanda tangan selesai, maghrib cedet, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Nah, bareng ini jasane ibu. Ibu ngaten bareng arep meninggal bocah-bocah diklumpukno, tak klumpukno. Iki omah sak leker gendonge ora tak wehne awakmu, tak wehne santri kabeh. Lek muni kabeh sak rok-roke. Cuman-cuman kan mboten enten santri wedok. Ini lanang-lanang, jadi teng jero omah niku tasih enten pakaian putri ibu. Bab ngene diwehne santri sak leker gendongi. Udeg-udeg siwur sendok kabeh. Cuman semanten nek slametan mboten nate golek silian piring. Bab kathah ning bareng diwehne santri tartor-tartor saiki slametan medhi dadak golek silian. Niku alhamdulillah kula namung ngurusi. Hadirin kula atas nama pengasuh matur lebat dumateng para wali santri.
tahun iki mboten kathah namung kathah mboten enten sing khatam namung tafsir Munir juz awal kali napa niku Usatul Masalik surah napa dados kathah kesibukan uyun ngapunten ingkang terakhir kula nyuwun dumateng wali santri lan jamaah pengajian akad pagi ugi ibu-ibu mata kalbu majlis taklim kalangan ibu-ibu binjing tanggal sekawan belas Juni dintenipun akad pagi jam 8 enjing lan ingkang sami rawuh nggih saged ngrawuhi mangke kula ajak bersama teng Tegalan. Tegalan niku kula maksud mangke kula damel badhe damel sekolahan formal. Niku mengke sing penting dipasang cor patok pertama dinesuk dadine pirang taun nyuwanggaaken mangke. Mangke sareng-sareng tahlilan yasinan lajeng tumpengan sederhana mulai dari itu diiklorkan memulai membangun itu tempatipun wonten iki seter. Yang terakhir visi pondok pesantren kula manggi wonten tafsiripun surat Alam Nasrah iki damel tambahan wawasan dumateng para hadirin teng riko alas sokeh nurut kol yang sokeh ternyata Kanjeng Nabi niki dipun bedah dadanya 4 kali. Yang pertama atahu Jibril bahwa indah kalimat sa'diyah umuripun disebut salatu sanawat 3 tahun. Yang kedua pembedahan adalah asru sanawat 10 tahun. Yang ketiga adalah yaumul bi'tsah ketika umur 25 tahun. Yang keempat indal isra nalika badhe isra mi'raj. Kita tentu tanya kenapa yang dibedah itu bukan otaknya tetapi hatinya. Ternyata di hati ini ada rahasia khusus wa hunna makhadul ma'rifah wa hunna makhadul dikri wa hunna makhadul iman wa hunna makhadul takwa. Di hati tempat takwa. Nenek otak nggone pinter, lek ati nggone bener. Wong pinter durung mesti bener, wong bener durung mesti pinter, tapi bener nih wong pinter kuwi angel luwih gampang pinter nih wong bener. Sering kula matur dengan ibu-ibu anaknya sekolah umum rapote apik nilaine songo-songo bahasa Inggris songo matematika songo fikih songo tapi sholat subuh ya jam songo. Ini namanya pinter tapi tidak bener. Maka di sini nah letak visi pembelajaran pondok pesantren. Kalau ada bener ada pinter harus dipilih. Pilih di bener tapi tidak pinter, apa pinter tapi tidak bener. Pinter lan bener pilih. Lek kon milih Quran dawuhne wa taqullah bayu alimukumullah takwane dhisik baru bayu alimukum. Mula sejak dulu zaman mbah angger ngajar santri diawali salat jamaah bar salat jamaah wiridan sejenak bar ngoten pelajaran iki dhisikne wa taqullah bayu alimukumullah wallahu bikulli syai'in alim. Inilah yang kula terusaken. Mugi-mugi pangestu panjenengan ibu-ibu, bapak-bapak sekalian, para yai, sekaligus kula nyampaikan dumateng para makili sederek-sederek, mugi-mugi sedaya tetep ayem tentrem mulya lan tinata. Mekaten matur suwun Pak Bupati niki yang mewakili Bupati niki pengurus MBC Boyolangu niki. Tapi kabak keserah wingi sampun
tindak ngriki pamit dateng Manado, Bapak Bub dateng Gorontalo. Matur luwet, matur nuwun. Lan termasuk asatid-asatid ingkang mulang jenengan kula mewakili para asatid matur suwun, matur lepat ingkang agung. Mangke Ramadan pengajianipun dimulai tanggal 1 Ramadan. Berikutnya Sawal, santri-santri mohon izin badhe ngentenaken ziarah bersama. Duka jumlahipun pinten bis kula dereng ngitung tekan sakniki. Mekaten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.